Aku ya SMP. Kok pinter iki. Anggere muni ndelok jadwal ngono matematika nu rasane kaya kecemplung neraka kae. Lah iya. Arep mangkat awake wis panas kabeh kae. Wah. Iya, ngono ya. Nek Inggris aku pancen ya luar biasa. Waduh, iso bahasa Inggris, Pak. Ya, little. Oh, little. Nek selamat pagi. Good morning. Waduh. Selamat malam. Good night. Begene cerdas. Nek selamat tinggal. Goodbye. Wah, gini cerdas. Nek jagung tinggi pergi lagu apa? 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 Jagung tinggi pergi lagu. Apa kuwi? Nah, jagung ki apa? Jagung ki apa? Nek tuku kayak brondong-brondong jenenge apa? Oh. Corn. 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 Nah, nek wong dhuwur apa dhuwur? Long. Tol. Lek longi panjang. Tol. Tol. Gagah wis lah. Loh, kok dadak? Wah, ora tok blusokke aku. Jagung corn. Nah, tinggi tol. Wis cetha kuwi, loro kuwi wis cetha. Pergi. Go. Lagu. Sing. Song. Oh. Nah, berarti apa jagung? Apa jare pinter bahasa Inggris? Lisa cangkem elek. Jarene pinter bahasa Inggris. Ya ora